شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. ثم أسري بروحه وجسده قضة من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ورحابه القدسية، وعرج به إلى السماوات فرأى آدم في الأولى وقد جل له الوقار وعلاه، ورأى في الثانية عيسى بن مريم البتول البرة التقية وابن خالته يحيى الذي أوتي الحكم في حال الصبا، ورأى في الثالثة يوسف بصورته الجمالية، وفي الرابعة إدريس الذي رفع الله مكانه وأعلاه، وفي الخامسة هارون المحبب في الأمة الإسرائيلية، وفي السادسة موسى الذي كلمه الله تعالى وناجاه، وفي السابعة إبراهيم الذي جاء ربه بسلامة القلب وحسن الطوية وحفظه من نار نمرود وعافى، ثم رفع إلى سدرة المنتهى إلى أن سمع صريف الأقلام بالأمور المقضية إلى مقام المكافحة الذي قربه الله فيه وأدناه، وأماط له حجب الأنوار الجلالية، وأراه بعيني رأسه من حضرة الربوبية ما أراه، وبسط له بسط الإذلال في المجال الذاتية، وفرض عليه وعلى أمته 50 صلاة، ثم انهل سحاب الفجر فرد إلى 50 عملية، فلها أجر 50 كما شاءه في الأزل وقضى، ثم عاد في ليلته فصدقه الصديق بمسراه وكل ذي عقل وروية، وكذبته قريش وارتد من أضله الشيطان وأغواه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Summa usriya. Oh bersihkan husnul bayan, husnul taufiqu ibadika ilaika ya Allah. Summa usriya maka nuli den Isra'na apa biruhihi lan ruhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi. Wa jasadihi lan fisike Kanjeng Nabi utawa awake Kanjeng Nabi. Jadi beliau mi'raj itu ya sak roh dan jasad, roh dan jasad. Ya kodotan kelan melek. Nabi dalam keadaan terjaga, dalam keadaan melek minal masjidil harami. Nabi di Isra'na sangka Masjid Haram ilal Masjidil Aqsa maring Masjid napa? Aqsa. Wariha bihilan pelatarane Masjid Aqsa al-Qudsiyah kang bangsa Qudsiyah, bangsa bersih, bangsa suci. Kudus iki maknane suci, al-Qudsiyah. Wa urijalan den terbangno sapa bihi nabi diunggahno. Wa urijalan den unggahno sapa bihi nabi. Ya terus seringe naib napa mabni majhul nggih, seringe fi'il mabni napa majhul niku gadah naibul fa'il berupa huruf napa jar majhul. Wa urijalan den terbangno sapa bihi Kanjeng Nabi ila samawati maring pira-pira langit. Fara'a mongko ningali sapa Nabi Adam ing Adam fil ula ing dalam langit yang pertama. Langit pertama ketemu Nabi Adam. Waqad jallalahul waqar wa ala. Waqad jallalan teman-teman ngliputi hu ing Adam apa al-waqaru ketenangan wa ala lan ngluhuri apa waqar hu ing Adam. Artinya Nabi Adam itu teduh sekali, anteng sekali. Waro ala ningali sapa Nabi fisali nati ing dalam langit sing kedua Isa bin Maryam al-Batul, yaiku Maryam al-Batul sing banget sucine. Al-Barroh kang banget apike at-taqiyah nggih sami banget takwane. Wabna kholati lan ngali ing putrane pernah bulike Maryam yaiku Yahya.
putrane bulik rupane Yahya alladzi kang utiakan den paringi sapa Yahya al-hukma hukum fi halisibahu ing dalam zaman cilik Yahya apa ya Yahya khudil kitab wa fiqwa wa atayna al-hukma sabiya waro ala ningali sapa nabi fisali sate ing dalam langit sing ketiga Yusuf ing Nabi Yusuf di surati lan bentuke Yusuf al-jamaliyati kang bangsa ganteng mangkhase Yusuf niku sifat suratihil jamaliyah wa fi rabiati lan ing dalam langit keempat Idris ing Nabi Idris ala dikang rafa kang ngangkat sapa Allah maka nahu ing posisine Idris wa a'la lan nguhurna sapa Allah ing Idris wa fil khamisati lan ing dalam langit kelima Haruna ketemu Nabi Harun al muhabbaba kang den senengi fil ummatil israiliyati ing dalam komunitas umat Israel wa fi sadisati Musa ing ketemu Musa wa fi sadisati lan kanjeng Nabi ing dalam langit keenam Musa ketemu Nabi sinten Musa alladzi rupane nabi kalama ingkang ngendikani ku ing nabi sapa Allah taala wa najalan bebisian sapa Musa ku ing Allah. Terus Musa ku langit ke-6 ya keren termasuk apa? Termasuk dhuwur ya. Wa fisabiati tertinggi wa fisabiati lan ing dalam langit ke-7 Ibrahim ketemu Nabi Ibrahim. Karena kanjeng Nabi niku zuriyae Nabi sinten Ibrahim. Makanya Ibrahim itu paling tinggi di langit ke berapa? 7. Alladzi rupane kang jaa kang teka sapa ladzi robbahu ing pangerane ladzi bisalamatil qalbi lawan slamete ati nggih Ibrahim niku sifat khasin apa isja rabbahu biqalbin salim lan iki diriwayat napa alladzi jaa rabbahu bisalamatil qalbi ngenteni makna ayat apa isja rabbahu biqalbin salim Nabi Ibrahim sowan pangeran niku selante karep apa atine selamat wa husni tawiyah lan apike batin tawiyah manane barang sing di lempit manane apa keapiane batin. Jadi Ibrahim itu orang yang cara berpikir sangat sehat, sangat suci, sangat gak drengki iku jenenge apa salamatil qalbi wa husnit tawiyah. Wa hafidzalan jaga sapa Allah ing Ibrahim minari Namrud saking apine Namrud. Namrud sami jeneng-jeneng ajam niku macane mesti ganten-ganten. Tapi sing masyhur nek Jawa macane apa Namrud napa? Tapi teng mriki ditulis napa Namrud mboten masalah wa afalan bebasna sapa Allahu ing Ibrahim. Di antara sifat Nabi Ibrahim sing terkenal sepundi terbebas dari apinya sinten Namrud. Bon niku titik. Nah niki sing khas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sumarufi'a mongko nuli den angkat sapa Rasulullah masih ditinggikan lagi setelah sampai Sidratil Muntaha masih ditinggikan lagi ila Sidratil Muntaha. Maring puncake Muntaha. Wis gak kena dimaknani pokoke Sidratil Muntaha tempat tertinggi. Jadi Muntaha maknane nggon paling katok, nggon yang tidak ada di atasnya lagi. Jenenge Sidratil Muntaha. Kanjeng Nabi sampai sana tentu Ibrahim enggak ikut, Jibril juga enggak ikut. Ila ansami'at meko ento pireng sapa Nabi sorry fal aqlami ing geret-gerete pena. Penane ku nulis, krek-krek nulis, maksudnya nulis itu ada suaranya. Napa sorry fal aqlam. Bil umuri kelan pira-pira perkara al-maqdiyati kang wis den putusno. Jadi kamane Nabi sampai pirsa proses penulisan ajal, penulisan rezeki, penulisan apa saja yang terjadi di dunia ila yaumil kiamah. Nabi masih ditinggikan lagi ila maqamil mukahafati maring makom adep-adepan langsung. Alladzi kang qoroba kang marekno ing Nabi sapa Allah fihi fi maqamil mukahafah. Wa adnahu lan marakna sapa Allah dari kata adna yudni idnaan marakna sapa Allah hu ing kanjeng Nabi. Jadi kanjeng Nabi didekatkan lagi langsung berhadapan-hadapan dengan Allah. Ya meskipun kita yakin bila kaifin walan hisorin. Wa amata lan ngilangno sapa Allah lahu maring Nabi. Allah ngilangno hujubal anwari ing pira-pira hijab kang rupa beberapa nur al jalaliyati kang keagungan. Allah tentu punya hijab. Lah hijabnya itu berupa nur-nur itu. Dan nur-nur itu dihilangkan supaya Nabi sakit mukahafah berhadapan-hadapan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa arahu. Wa ara lan mirsakno sapa Allah nggih. Wa ara lan mirsakno sapa Allah sing kata ara yuri irayatan. Wa ara lan mirsakno sapa Allah. Jadi wajahnya ikut af'ala napa ikut apa? Af'ala. Wa ara lan mirsakno sapa Allah ing Kanjeng Nabi mirsakno bi ainai ra'sihi kelawan meripat atau suca lorone Kanjeng Nabi min hadratir rububiyati saking hadroh rububiyah ma ing apa wae ara kang mirsani sapa Kanjeng Nabi ing ma wa basatolan gelar sapa Allah lahu maring Nabi busutal idlali ing gelaran-gelaran ngerti
fil majali ing dalam pira-pira medan azzatiyati kang musadzat. Mun terus sadangan-angen pokoke kita yakin Kanjeng Nabi ketemu Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah laisa kamislihi syai'un, ora usah mbok bayangno napa, ora usah napa dibayangno. Dadi yakin tapi ora usah napa dibayangno. Mergo ma khatara bi balika fa Allahu bi khilafi dzalik. Apa saja yang kamu bayangkan tentang Allah, hakikat Allah tidak demikian. Mergo Allah mukhalafatul hawadisi. Dan misalnya bayangno Allah ning dhuwur. Ya, kalau makna dhuwur maknanya Allah tidak tersentuh, Allah zat yang maha luhur, yang tidak hina, tidak bawah, maka itu baik karena Allah mesti maha luhur, paham ya? Tapi nek kowe muni maha luhur dengan arti Allah di atas dan butuh tempat yang bernama atas, kowe berarti kafir, mergo nganggep Allah butuh tempat. Paham ya? Jadi kita yakin Allah itu di atas dengan makna itu satu kalimat penghormatan. Paham ya? Disebut ta'ala maha agung, maha luhur. Tapi bukan berarti Allah butuh tempat yang bernama atas. Karena kalau kamu katakan Allah butuh tempat, berarti Allah butuh makhluknya, yaitu tempat. Tempat bagaimanapun statusnya akan namanya makhluk. Padahal Allah itu qiyamuhu binafsihi. Allah itu berdiri dengan zatnya sendiri, tidak butuh tempat, baik itu atas maupun bawah. Tapi kalau kamu katakan atas dengan makna takzim, makna penghormatan, ini bukan apa-apa. Itu jenis apa? La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Sausé Allah ketemu Kanjeng Nabi utawa sausé Kanjeng Nabi ketemu Allah wa farada lan merdokno sapa Allah taala alaihi ngatasi Nabi wa ala ummati lan ngatasi umat Nabi Allah merdokno khamsina ing 50 apane salatan salate. Saat itu diwajibkan 50 apa salat. Summan halla mongko nuli turun. Al manhal manane turun secara deras. Mulane Said Muhammad ada kitab jeneng Al Manhalul Latif, sesuatu yang turun secara deras. Iki apa manhal apa? Summan halla mongko nuli turun utawa deras. Apa sahabul fadli, apa mega keagungan atau mega keanugrahan. Faruddat mongko den balekno apa khamsun ila khamsin maring 5 amaliyatin kang bangsa perilaku. Kemudian fadlnya Allah menjadikan salat tidak jadi 50 tapi cukup 5. Iku bahasa Balawain apa summan halla sahabul fadli faruddat ila khamsin amaliyah. Tapi walahalan iku tetep wati khamsun ajrul khamsina utawi tetep untuk ganjaran 50. Kama kaya dene perkara sak kang ngersano sapa Allahu ing ma fil azali ing dalam zaman azali wa qada lan wis mutusna sapa Allahu ing iki lama. Jadi sebetulnya dari awal Allah yang menghendaki 50 dulu, tapi prakteknya jadi 5. Artinya enggak boleh kamu katakan Allah punya pertimbangan ulang, enggak boleh. Berarti ilmu Allah Ta'ala mutajaddid, sesuatu yang baru. Jadi ora oleh keyakinan ngene. Sakjane Allah dari awal iku ngotot tapi gawe 50. Bareng delok Kanjeng Nabi ra mentolo terus ngevaluasi ulang didadekno 5. Lha iku ora oleh. Karena kalau seperti itu berarti ilmu Allah Ta'ala mutajaddid. Allah menjadi tahu setelah banyak evaluasi. Nah itu tidak boleh. Allah tahu sebelum evaluasi dan tanpa butuh evaluasi. Jadi dari awal Allah wis pirsa, aku tak muni 50 sik meskipun nanti jadinya 5. Itu jenenge apa? Kama sa'a fil azali wa qada. Jadi enggak boleh Allah evaluasi, Allah mikir ulang, ora usah. Dari awal Allah sudah tahu kalau kejadiannya demikian. Suma ada mongko nuli bali sapa Kanjeng Nabi fi lailatihi ing dalam bengine itulah Isra. Jadi Nabi terbang langit setinggi itu malam itu juga bisa kembali ke Mekah. Mulane jadi berita sing fasad daqohu mongko benerno ing Kanjeng Nabi sapa As-Siddiq wa Abu Bakar Siddiq di Masrahu kelan perjalanan Kanjeng Nabi wa kullu dzi aqlin lan benerno saben-saben wong kang duweni akal. Dadi ndomire niku fasaddaqahu siddiqu wa saddaqahu kullu dzi aqlin wa rawiyah. Dadi kulun iki atafe teng as-siddiqu berarti napa? Fasaddaqahu siddiqu wa saddaqahu kullu dzi aqlin wa rawiyah. Peristiwa itu dibenarkan oleh Abu Bakar Siddiq wa kullu dzi aqlin lan dibenerno oleh saben-saben wong kang duweni akal wa rawiyaten lan pemikiran. Rawiyah pikiran sing nyegero wong Arab nak muni rawiyah. Wa kadzabat lan gorono ing Kanjeng Nabi sapa Quraisyun sapa wong Quraisy. Karena peristiwa itu dianggap aneh, masa satu malam terbang sampai langit sapi itu, malam itu juga pulang. Maka banyak orang Quraisy yang kadzabathu Quraisyun, banyak yang tidak percaya. Tapi Abu Bakar Siddiq dan semua yang punya akal sehat semuanya percaya. Itu disebut apa? Qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'ahlahu. Wartad dalan dadi murtad sapa man wong
Adalla kang nyesatna hu ing man sapa asyaiton setan wa akhwa lan tekse nyesatna sapa setan hu ing man. Pun kula terusna terus walhasil peristiwa Mi'raj niku akhirnya digabung sing jenengan nglakoni saiki. Dadi sampean nak maca tahiyat itu cerminan niku riwayat-riwayat guru-guru kita mulai Syekh Mahfud sampai Kanjeng Nabi niku pas Rasulullah sowan Allah ning maqamil mukahafah napa maqamil mukahafah niku Kanjeng Nabi matur teng Allah at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah at-tahiyatu tawi sekabehane penghormatan al-mubarakatu kang berkah kabeh at-thayyibatu kang suci kabeh at-tahiyatul mubarakatus shalawatu as-shalawatu kang agung kabeh mergo shalawat itu maknane ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim napa ar-rahmah al-makrunah bit-ta'zim semua kehormatan semua kesucian semua apa saja yang baik iku lillahi namung kagungane Allah terus dijawab ambek Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dados sing sampean waca pas tasyahud niku dialeke Allah kalian Kanjeng Nabi. Sawise Allah dipuji-puji Kanjeng Nabi terus Allah gentenan matur teng Kanjeng Nabi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Utawi keselamatan niku alayka ing atase sira ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kemudian Nabi itu merasa sangat tidak egois, merasa sangat kalau beliau sudah beruntung. Sudah sangat beruntung karena didhawuhi Allah, assalamu alayka Muhammad, kamu pasti selamat. Kamu pasti dapat keselamatan ayuhan Nabi. Terus Nabi eling umatnya. Sehingga Nabi minta sama Allah supaya keselamatan itu tidak khusus beliau, tapi sumrambah atau ke umatnya yang lain sing gelem Islam, sing gelem saleh. Akhirnya Nabi usul assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, betul salam memang untuk kita, tapi tidak hanya saya sebagai pribadi, tapi wa ala ibadillahi sholihin dan semua hamba-hamba Allah sing saleh. Terus qadiyah utai kalame Nabi assalamu alayna bukti bahwa kita punya Nabi yang sangat-sangat tidak egois. Wis dijamin Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, tapi Nabi minta assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Bon sause niku terus Nabi matur bareng-bareng para malaikat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus salat karena salat itu hasil dari Mi'raj, seorang lagi salat itu hasil dari apa? Mi'raj, maka kalimat-kalimat itu ditetapkan oleh ulama sebagai kaifiahnya tasyahud, sebagai kaifiahnya tasyahud. Jadi kira-kira ya gaya duduk Nabi pas sungkeman be Allah ya kayak gaya duduk kita ketika tasyahud. Duduk sungkeman ya, maknanya apa? Pas seperti Nabi pas mukahafah mbek pangeran matur apa at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Terus dijawab Allah napa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu kan hanya untuk Nabi. Nabi tentu sudah sangat terima kasih tapi merasa ada yang kurang. Karena di situ tidak dibicarakan jaminan umat-umatnya yang lain dapat salam. Makanya Nabi terus mengusulkan apa? Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Jadi kira-kira nak diterjemah ya Allah, salam itu saya terima untuk kita, tapi saya juga mohon semohon-mohonnya, minta seminta-mintanya bahwa siapapun dari umatku yang soleh ya dapat dari salam itu. Nah, jadi wong soleh ora usah kakean donga, nek soleh iku didongakno wong sak dunya. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Tapi nek ape fasik entek oleh ndonga ya ora mlebu wa ala ibadillahi sholihin. Ana rata-rata wong soleh nek ndonga ya biasa. Kok usah ribet nangis geger. Kowe soleh tok terus ndonga sak kadare wis cukup. Mergo wis assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Kowe kepen definisi soleh? Nggak tahu kodok ya soleh, so angel teman, nggak tahu kodok, soleh, angel teman. Berarti sing tahu kodok, ya orang-orang meninggal, pokoknya ngono. Melane wong ngaji benda, jadi sholat itu hasil Mi'raj, apa? Sholat itu hasil Mi'raj. Melane kalimat-kalimat yang terjadi di Mi'raj itu diabadakno ulama. Tentu ulama itu di silsilah ila Rasulillah
sallallahu alaihi wasallam. Mesti ada sita at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatun lillah. Terus dijawab Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi mengusulkan, dan usulnya Nabi pasti diterima karena beliau kekasih Allah, diterima. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ayat yang diwajah semua radha nafsahu ini. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ثم عرض نفسه على القبائل بأنه رسول الله في الأيام الموسمية فآمن به 6 من الأنصار اختصهم الله برضاه وحج منهم في القابل 12 رجولا وبايعوه بيعة حقية ثم انصرفوا فظهر الإسلام بالمدينة فكانت معكنه ومأواه وقدم عليه في العام الثاني 70 أو 3 أو 5 وامرأتان من القبائل الأوسية والخزرجية فبايعوه وأمر عليهم 12 نقيبا جهادا سراه فهاجر إليهم من مكة ذو الملة الإسلامية وفارقوا الأوطان رغبة فيما أعد لمن هجر الكفر وناواه وخافت قريش أن يلحق صلى الله عليه وسلم بأصحابه على الفورية فأتمروا بقتله فافض الله تعالى من كيدهم ونجاه وأذن له صلى الله عليه وسلم في الهجرة فركبه المشركون ليوردوه بزعمهم هياد المنية فخرج عليهم ونثر على رؤوسهم التراب وهساه وأما غار ثور وفاز الصديق فيه بالمعية وقام في 3 تهم الحمائم والأناقب هما ثم خرج منه ليلة الاثنين وصلى الله عليه وسلم على خير مدية وتعرض له سراقة فابتهل فيه إلى الله ودعاه فساخت قوائم يعبو به في الأرض السلبة القوية وسأله الأمان فمنحه إياه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Summa arodo mongko nuli Kiai kuna maknani mentokno utawa-tawa lho jare wong cara menawarkan diri ya. Nek kiai kuna maknane apa? Mentokno maknane menawarkan diri. Summa arodo mongko nuli nawarno sapa rani nafsahu, memaklumatkan diri, menawarkan diri nafsu ing awak dhewe Nabi alal qabaili ing atase pira-pira daerah. Oleh memaklumatkan diri bi annahu lan satune Kanjeng Nabi Rasulullah iku utusane Allah. Jadi di antara syaratnya Nabi itu harus berani memaklumatkan kalau beliau adalah seorang Nabi supaya fungsinya jelas. Fil ayami dalam biro-biro dino al-mausimiati kang bangsa musim haji. Terus haji ini ibadah sing jahiliyatan wa islaman. Ini sederhana enten Kanjeng Nabi, sederhana ana Islam niku semua orang sudah napa haji. Makanya momentum tepat dakwah dalam musim napa haji. Termasuk saat itu orang Yasrib, orang Taif, beberapa orang dari mana-mana datang ke Mekah. Nah, Nabi terus menawarkan diri, saya ini Rasulullah, saya ini Nabiullah. Fa'amana moko iman biklan Nabi sapa sitatun wong 6 minal ansori sange wong ansor. Ikhtassa kang tertentokna hum ing kita sapa Allah taala firidho lan ridane Allah. Kemudian ketika Nabi menawarkan diri di musim pertama ada 6 orang ansor sing iman. Niku berarti periode pertama hanya orang 6 ansor orang 6 ansor. Wa hajjalan haji minhum sangking wong ansor fil qabili ing dalam tahun berikutnya sapa isna asyara. Sapa wong 12 apane rajulan wong lanange. Wa baya'u lan bi'at sapa isna asyara rajulan hu ing Kanjeng Nabi bi'atan klan bi'at haqqiyatan kang nyoto. Berarti tahun kedua ada 12 orang ansor yang siap berkomitmen bela Nabi mati-matian. Iki napa wa baya'u bi'atan haqqiyah. Seman sorofu mongkor muli podo mulai sopo isna asyara rajulan mulai ke Yasrib maksudnya ke Madinah fadhahara
mongko pertelo pal Islam bil Madinah ing dalam Madinah. Fakanat mongko ana apa Madinah iku maqilahu iku sok ben dadi nggon panggonane Nabi wa ma'wahu lan nggon netepe Kanjeng Nabi. Jadi makanya Nabi pertama datang ke Madinah disambut Tola al-Badru alena karena 12 orang Ansor ini mati-matian menyebarkan Islam di Madinah. Jadi mereka orang-orang yang luar biasa. Masyhur kan? Nabi badai ikut langsung ke Madinah, tapi kata orang-orang Madinah gimana? Jangan tahun ini ya Rasulullah, kita siapkan semuanya sampai wong Madinah banyak sing Islam, baru jenengan kita panggil ke sana. Jadi akhirnya Nabi mau Madinah terus berjuang koji dari nol, tapi sudah banyak sing Islam. Wa qadima lan rawuh alaihi ing atase Nabi fil amisali sing dalam tahun ketiga. Maksudnya ing atase Nabi maksudnya datang ke Mekah dalam musim haji. Di tahun ketiga dari peristiwa ini maksudnya ketiga dari peristiwa ini sapa sab'una wong 70. Kemudian di tahun ketiga dari peristiwa ini ada 70 orang awa salah satu atau ditambah telu berarti di 73 awa khamsatun atau 75 wa mro'atani lan wong wedok loro minal qabaili sang pira-pira daerah al ausiyati kampung Saud wal khazrajiyati lan bangsa Khazraj. Jadi pintere saya berjanji. Jadi memang khilafnya ulama antara 73, 75. Yang jelas diantaranya adalah 2 perempuan. Semuanya itu dari kabilah Aus dan Khazraj. Fabaya umangka bi'at sapa kanjeng Fabaya umangka padha bi'at sapa wong akeh ing Kanjeng Nabi. Mereka berkomitmen mati-matian bela Kanjeng Nabi. Akhire wa ammar lan ngutus wa ammar lan ngangkat pemimpin sapa Nabi. Tadi kan orangnya 70, gaweya 70. Wa ammar lan ngangkat pemimpin sapa Nabi alih ing atas wong 70 isna asyara ing wong 12. Nakiban hale dadi pemimpin. To nakiban apane pemimpine. Jihatan sak kalimat jihatan tegese pemimpin pengatur suratan tur para pemimpin. Itu maknane sama semua. Nakib ge pemimpin, jihah ge pemimpin, surat ge pemimpin. Itu artinya Nabi ini kados Nabi Musa wa ba'atsna minhum musnai asyara naqiba. Jadi Nabi seringnya kalau bikin kelompok itu 12, pinten? 12. Misalnya orang 1000 ya dipimpin 12 orang, orang 70 di karena tadi ya mungkin tabarruk sampai jumlah bulan kan 12. Makanya Nabi seringnya gitu kalau ngangkat pemimpin itu 12. Kados zaman Nabi Musa wa ba'atsna minhum musnai asyara naqiba. Nabi juga sama. Dari 70 orang itu yang dianggap pemimpin pintawa isnai asyara 12. Fahajara mengko dadi hijrah ilahi maring penduduk Madinah min Makkah saya Mekah apa zulmillati sapa kang duweni agama al-islamiyati kang bangsa Islam. Ketika Madinah sudah mapan banyak sahabat yang akhirnya hijrah ke Madinah wa farqu lan padha misai sapa wong akeh al-autana ing pira-pira daerah asal waton rohbatan krana seneng fima ing dalam perkara ida kang den sediakno apa maliman maring wong hajaro kang ninggal sapa man al kufra ing kekafiran wa nawah lan ngeduwi sapa wong ing kekafiran. Zaman iku Mekah kan darul kufri nggih eling-eling zaman iku Mekah berstatus darul kufri. Maka orang muhajirin saya ulang lagi ya. Mekah statusnya darul kufri apa? Maka orang-orang muhajirin itu pindah ke Madinah. Berarti statusnya apa? Orang yang meninggalkan darul kufri. Paham ya? Berarti statusnya muhajirin apa? Man hajaro darul kufri apa? Man hajaro darul kufri. Muga maknane hajaro iku ngeneng utawa ninggal. Paham ya? Artinya gini, sekarang nggak bisa kamu katakan seperti itu. Sekarang kan Mekah kota Islam. Justru meninggalkan Mekah adalah hajarul Islamah. Paham ya? Zaman itu Mekah itu darul kufri. Eling-eling apa? Maka orang muhajirin, orang mukmin, orang sahabat yang hijrah ke Madinah disebut apa? Hajaro darul kufri. Maknanya begitu disebut liman hajarul kufra wa nawa. Paham ya? Wa khofat lan kuatir sapa Quraisy wong Quraisy ayal haqqa ento nyusul sapa Nabi bi ashabi lan pira-pira sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal fauriyati ing atase langsung. Barang sahabat do hijrah, orang-orang Quraisy kuatir nak Kanjeng Nabi nyusul. Akhirnya piye fakta maru mongko padha sepakat sapa wong Quraisy dikotlihi kelan mateni Nabi. Fa hafiza mongko jaga ing Kanjeng Nabi sapa Allah taala mingke dim saking reka doyone wong Quraisy. Wa najja lan nyelametna sapa Allah ing Kanjeng Nabi masyhur. Jadi akhirnya karena orang-orang sudah hijrah
Takutnya Nabi punya kekuatan di luar, punya kekuatan di luar. Nah, ono Muhammad pateni wae, tapi akhirnya diselametno Allah Subhanahu wa taala. Prosesnya ngaten wa udina lan den idini sapa lahu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil hijrah ing dalam hijrah. Faraqiba mongko nginjen itu neliti lho, nginjen maknane neliti terus ing Kanjeng Nabi sapa al musyriku nabi pira-pira musyrik liyuridu supaya iso numekakno sapa musyrikun ing Kanjeng Nabi bisa mihim kelaman penyangkaane musyrikin nekakno khiyadul maniati ing telaga kematian. Jadi Nabi diawasi terus yang setiap saat mereka mau membunuh. Paham ya? Yang mereka setiap saat mau membunuh. Maksudnya ngawasi terus dengan niat membunuh. Fakhoro samangka miyas sapa Kanjeng Nabi alaihi mengatasi al musyrikin. Wa nasara lan nyebar sapa Nabi ala ruusi mengatasi sira-sira al musyrikin nyebaro aturaba ing lemah wa hasalan nyawurna sapa Nabi hu ing turab masyhur. Jadi singkat cerita Nabi ku sare teng dalem ketika orang musyrik ngepung semua daleme Nabi, Nabi untuk wahyu keng Jibril dan maca teng awal surat Yasin niku terus kemule Kanjeng Nabi tinggal Sayyidina Ali terus Nabi metu terus hatta turab ala ru'u sihim syahadil wujuh terus waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum terus akhirnya Nabi liwat bisa melalui mereka semua karena mereka turu. Jadi donga iku sing mandi mergo Kanjeng Nabi sing donga mbok praktekno kowe ora mandi ora usah diijazah. Diijazah Gus gak ngefek apa? Tetep ra mandi ya. Akhirnya Kanjeng Nabi moro gusur mbek Abu Bakar. Wong kafir turu kabeh, barang esuk tangi, ternyata sing dalem Sayyidina Ali. Nah mereka ya wong profesional, lha apa mateni Ali? Wong tujuane Kanjeng akhirnya mengejar, napa? Mengejar terus gawe sayembara siapa yang bisa mengejar Muhammad dan membunuh dikasih 100 unta. Nah, terus orang yang semangat ngejar itu jenis Suraqah, napa? Suraqah. Lan terus wa amma lan nejo sapa Nabi wa sauren ing gusur. Ya amma maknane nejo wa amma lan menuju sapa Nabi wara sauren ing guwa so la wa fazalan bejo sapa As-Siddiq wa Abu Bakar Siddiq fihi ing dalam iki bil ma'iyah fihi ing dalam guwa sur bil ma'iyah iklan menyertai Kanjeng Nabi. Jadi Nabi menuju guwa sur dan bejo banget Abu Bakar karena ditakdir yang menyertai Kanjeng Nabi. Wa aqama lan jumeneng sapa Kanjeng Nabi lan Abu Bakar fihi ing dalam guwa sur salasan ing 3 dina. Tahmi kang jaga alhama imu pira-pira manuk dara wal anaki bulan pira-pira napa niku lho angkabut lho laba-laba jaga khimahu ing penjagaane Nabi. Jadi pangeran niku kaya ngono nak ngenyek wong kafir yo. Mereka pasukan sing gagah berani ora dilawan nganggo Jibril Mikail. Mergo nak dilawan mbek Jibril Mikail iku keduren apa? Cara Jibril yo isin maksudnya wah aku malaikat kelas top dimusono wong kafir. Jadi cukup di soro Jawane iku diakali mbek trima manuk dara mbek napa angkabut. Dadi mletene ngono iku ngono nyongkone sing iso ngalahno Amerika iku kan apa senjata nuklir yang di atas milik mereka. Jebule wedi corona. Dadi dunya ora mesti apa kaya kowe lho gua gabruwe kok jebule wedi tikus ngono. Sini wong apa itu boleh ora kecoak melayu. Ini kecoak guyu brewo kok melayu. Lha mereka kan sini wong lho. Niku mulane jare Burda wa dzannul hamama wa dzannul ankabut ta'ala khairil bariyati lam tansus wa lam takhumi. Dewe Burda wiqayatu wa akhnat an mudha'afatin anil junudi ta Allah iku nek gawe penjagaan iku ora butuh pasukan. Minat duru'i wa an alin minal utumi. Jadi mau ngono tok sesederhana itu kalau wong nah, jadi kan gua ning Mekah itu kan mulutnya kan ndak luas. Wong Nabi niku delok sikile wong kafir ku ketok. Abu Bakar kira di wong kafir ngadeg-ngadeg kan didelok kon jero ketok. Gua teng mriku ora koyo gua Akbar Tuban mboten. Dadi wong mlebu niku sawake ora genep. Mboten kados gua teng Indonesia nganti wong mlebu setengah kilo 100 meter mboten. Buyut kula jenenge Badur Rahman, Abe Basidik nih. Sing makofno masjid mriki niku. Mulane dari Masjid Ar-Rahman iku buyut kula Badur Rahman niku. Niku haji kalian Mbah Kilah garwane. Niku nak awan niku ngiyup niku ning guwa. Iku sirahe dadane mlebu sikile tetep ning njaba. Dadi kepengin tok adem-ademan niku nak awan niku ngiyup niku setengah badan masuk, kakinya itu
di luar. Saking rupeke gua teng Mekah. Lah gua sur ki ngoten niku, sampean delok teng gambar-gambar gua sur ak ketok jerone. Lha iku bayangno mau nyepit tok ngono ae. Dadi asline pasti ora gua, wong iso nyepit ngono tok jero apa? Watu. Lah mulane Dewi Abu Bakar lau absoru rijlaihim. Andekan mereka delok sikile iku laro auna mesti delok kita. Dadi umpama gelem delok sithik ngono mesti ketok. Ora kok gue Indonesia bener-bener masuk apa? Ke dalam. Akhirnya mereka mampu ana wong, iki mesti ana wong. Satu sing debal, ana wong sarange laba-laba bolong iki awet to. Ora ana jenenge manuk dara kok nyusuh ning lintasane manusa. Lha iku zandul hamamata wa zandul angkabuta ala khairil jariyati lam tansud. Umpama tenan ana Muhammad mlebu mesti sarang laba-laba suwek. Iku lam tansud. Ana iku termasuk pintere sing aran Burda terus Burda wa dawa wiko ya tuwa hi akhnat an mudha'afate minat turu'i wa an alen minal utumi. Nek pangeran jaga nabine iku gak butuh pasukan berkuda, ora butuh pasukan berrompi, mung cukup ngakali yang ngono apa? Manuk dara mbek angkabut. Paham ya? Terus niku termasuk mukjizat napa? Kayak matine Namrud. Sampeyan roh matine Namrud. Namrud sing aku pangeran matine iku dileboni nyamuk, ijek nyamuk sing sayape mung sitok. Dadi nyamuk sing klek. Dileboni kupinge nganti mlebu teke. Mergo Allah isin mateni Namrud misale nganggo meteor, kemuliaanan oh. Dadi golekno nyamuk sing sengkleh oh. Paham ya nyamuk. Paham kaya kowe lho kan gagah sing mau golek dhuwit ceblok 5.000 sini wong. Gagahe ngono, munamuni tawakal dhuwit 5.000 lan jedeng digoleki ning ketus. Lah ini sini wong. Lah kaya ngono kira-kira iku Allah nak pengen melehno ngono. Ya dadi misale Namrud dipateni dinosaurus kan ijek gaya. Wajar aku kalah mbek dinosaurus wong kewan gedhi. Mbek gajah ya wajar aku kalah wong gajah gedhi. Mbek Allah diwelehno mati mbek nyamuk sengkleh bisa. Menawa bila perlu nyamuk sing wis pilek napa? Bang wis golekno sing paling ino apa? Paling ino. Ben kuweleh. Apa? Wong ngaku pangeran kok kalah mbek nyamuk apa sengkleh. Menawa nyamuk yo goblok pisan. Kok nek nyamuk pinter rada terhormat lho dadi. Ya iku pangeran ya apa wikaya tuwa di akhnat an mudha'afatin minat duru'i wa an alin minal. Hasil Suraqah itu sanggup ngejar Nabi, ya. Suma kharaja mengkono limya sapa Nabi lan Abu Bakar minhu saking gua Sur Lailatul Isnan ing dalem malam dina Senin. Wa sallallahu alaihi wasallam iku ala khairi matiyatin ing atase api-apike kendaraan. Maksudnya karena ditemani Abu Bakar. Wa ta'arrada lan apa jenenge cara saiki menghadang napa? Menghadang wa ta'arrada lan menghadang lagu mari Nabi sapa Suraqah tu Suraqah. Fa betahala mengkon jaluk sapa Kanjeng Nabi fi ing dalam masalah Suraqah ila Allah wa ta'ala ndonga sapa Nabi hu ing Suraqah. Suraqah iku bisa mengejar Nabi nggawa pedang peralatan lengkap terus Nabi ndonga supaya diselamatkan. Iki jenenge fa betahala fi ila Allah wa ta'ala. Bareng Nabi bardonga fasakhat mongko dadi tenggelam utawa ambles apa kawa imu yakbu bihi apa pira-pira sikile jarane Suraqah. Jadi bareng Nabi ndonga niku jarane Suraqah iku ambles fil ardi ing dalam bumi asul bati kang atos alqawiyati kang kuat. Lan ambles ning gone musim rendeng kan ora krana mukjizat, pancen adu ning bledhokan apa? Maksude wong ning bumi atos kok ambles. Lan aku dikejar musuh ambles kan pancen ning bledhokan, paham? Iku akeh tunggal ya napa? Justru ketok keramate atau mukjizate piye? Jaran iku ambles fil ardi asul bati alqawiyah di bumi yang sangat keras. Masyhur. Wasa'ala lah dari Suraqah akhirnya sampai itu terjadi 3 kali. Terus Suraqah minta ya Rasulullah beri saya keamanan, tidak usah mati ketelan bumi, tidak usah mati ketelan bumi, tapi saya menjamin akan mengawal kamu. Akhirnya wasa'ala lan jaluk sapa Suraqah ing Nabi al amana ing akad aman. Jadi jawab ya Kanjeng Nabi, sudah Suraqah dari Suraqah aku ora kepengin mati mat. Ya tentu tidak jangkar aku gak pengen mati. Tapi aku di komitmen nak mbok sepuro, aku jaga kuwi. Kanjeng Nabi ya nuruti wae. Di antara nuruti akhirnya Suraqah sing wis ketemu Nabi bareng ana pasukan wong kafir berikutnya nyusul dari Suraqah ketemu Muhammad tidak. Walhasil dekne cara saiki iku mengalihkan pasukan kafir yang berikutnya mau ngejar Kanjeng Nabi. Walhasil Nabi yo ngamalno Suraqah, tapi Suraqah ya di komitmen ngamalno Kanjeng Nabi jenenge wasa'ala lan jaluk sapa Suraqah ing Nabi al amanah ing akad
aman famana mongko maringi sapa nabi ing siraka iyahu ya ing akad aman. Kula waca niku nggih 3 atiri insyaallah sesuk khatam. Terus sesuk nak khatam terus kula ganti tiba napa? Kula ganti tiba. Mesti wae kula bolak-balik matur ya. Pokoke kitab Madaih guru-guru kita utamane Mbah Mun paling seneng berjanji min haitsul ilmu napa? Min haitsul ilmu dari segi sepuh barokah niku tiba napa? Kemudian iku ditiru min haitsul isku dadi ana brontone Kanjeng Nabi simtut durur sehingga wis pokoke mbok pira kadare diwaca napa mbok pira kadare mbok khatam mbok ora mbok paham mbok ora penting napa? Ora penting, wis penting ngaji napa? Maksa paham malah gelo napa? Ora paham kebangetan wis pokoke urip ngene urip ngene. Pokoke napa? Urip. Paling gak paham. Gus Pak coba berjanji. Terus kan paham lumayan. Isine opo ngelem Kanjeng Nabi. Wis bener. Lah yo piye? Lah ora piye-piye biasa. Ora ribet napa? Ribet. Lan aku dituntut paham sing takok. Lah pokoke paham nek nuntut wong paham. Padha ora paham yo tuntut-tuntutan biasa wae. Tapi berjanji memang luar biasa ya, karena apa? Memang beliau sangat mengagumi ilmu. Mulane beliau itu detail ya. Nabi untuk wahyu umur piro ya dia detail. 40 tahun kurang atau 40 tahun luwe. Mergo piye-piye pertama ana wahyu bulan Ramadan, apa? Sementara Nabi lahir iku Rabiul Awal. Berarti nak turune Ramadan kemungkinane 40 tahun kurang 8 bulan. Mergo poso, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti 40 tahun kurang 7 bulan. Karena wahyu itu disepakati ulama Ramadan. Atau 40 tahun lebih 7 bulan. Karena malah luwih ya. Karena nak dihitung Nabi lahir Mulut berarti Mulut, atau Mulut Jumadil Awal, lahir Rejab, Ruwah, Poso. Ya sama kan? Berarti 40 tahun lebih 7 bulan. Ya lala pas tengah-tengah ya. Lah ya kan? Kalau baleni malih ya. Wahyu itu kan bulan Ramadan. Nabi lahir Mulut. Nah, berarti kemungkinannya Nabi nak untuk wahyu bulan Ramadan apa? 40 tahun kurang 7 bulan. Mereka napa? Ramadan, Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Berarti Mulut ini kan pas 40. Berarti ketika Ramadan 40 urung genep. Iku wis entuk wahyu. Atau Ramadan setelah genep 40. Berarti apa? Jumadil Awal, apa jenis Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso. Jadi podo-podo 7 bulan. Paham iku? Lha iku detail ya. Termasuk detail Imam apa? Darjani. Dekati 40 atau 40 lebih. Nah, tengok coba Rasulullah SAW amanan iki. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. ومر صلى الله عليه وسلم بكديد على أم معبد الخزاعية وأراد ابتياع لحم أو لبن منها فلم يكن حباؤها لشيء من ذلك قد حواه فنظر إلى شاة في البيت قد خلف الجهد عن الراعية فاستأذنها في حلبها فأذنت وقالت لو كان بها حلب لأصبنا فمسح الضرع منها ودعا الله مولاه ووليه فدرت فحلب وسق كل من القوم وأرواه ثم حلب وملأ الإناء وغدره لديها آية جلية فجاء أبو معبد ورأى اللبن فذهب به العجب إلى أقصى وقال أن لك هذا ولا حلوب بالبيت تبض بقدرة اللبنية فقالت مر بنا رجل مبارك كذا وكذا جسمانه ومعناه فقال هذا صاحب قريش وأقسم بكل آلية بأنه لو رآه لآمن به واتبعه ودانا وقدم صلى الله عليه وسلم المدينة يوم الاثنين ثاني عشر شهر ربيع الأول وأشرقت به أرجاؤها الزكية وتلقاه الأنصار ونزل بقباء وأسس مسجدها على تقواه حسر اللهم قبره الكريم بأرض سليم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك
Bismillahirrahmanirrahim. Wa marraran liwatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kudaiden ana ing kampung Kudet. Nggih kados sing kula terangno wingi nggih wong Arab riyen, nggih wong Arab napa riyen niku nak lunga iku cukup nggawa unta sing nyusui sing apa susune kathah mbek sangu wedhus. Dadi mulane nak untane niku sehat otomatis ora perlu perlengkapan betul napa air minum mergo engko angger lesu utawa angger ngelak wong-wong niku udah ngombe napa susune unta. Begitu juga tentang kambing. Mulane masyhur ketika Nabi nyedelik teng pundi Sur niku putrane Abu Bakar nggih jenenge Asma binti Abi Bakar bi Abdullah bin Abi Bakar kuwi mbok angon napa unta. Lah mbok angon unta iki mergo minangka Nabi iku butuh asupan sing rupa susu napa unta. Paham nggih? Makanya Nabi ketika ning perjalanan butuh satu keramat yaiku beliau liwat ketemu Umi Makbad. Umi Makbad iku wong sing kangelan uripe mergo wedhuse niku susune mboten medal. Wes susune ra metu Nabi liwat Abu Bakar kepengin dituku. Cara Jawa pokoke nduk aku pengen tuku susune wedhus iki. Terus jare wong iku susu ini sudah lama tidak keluar. Terus ditinggali Nabi didongani terus bancar napa? Bancar. Itu sangat berarti bagi wong Arab sing uripe ning padang pasir. Dadi aja mbok bayangno ning kene, kok ning sumur ya ribet. Kowe wong Jawa kok bayangno wong Arab wong rai-rai Jawa kok bayangno Arab. Ya ora ngono carane mikir gak ngono. Angel temen kandhanan niku. Lah nang saiki yo malah enak nggo mobil sak ngombene sewangu ning dalan ana warung mangan glegeken bariku rokokan, bariku jamak salat, bariku bengak-bengok. Lah saiki ora ana urip ngene iki ora ana no. Tapi dulu itu sangat berarti lunga iku syaratnya nggo unta sing susune nembe kathah, wedhus ki ngoten. Nah kok ning perjalanan tukune ya tuku wong sing lagi nggo wedhus sing susune kathah. Nek susune gak metu iku masalah besar karena itu kehidupan. Susu bagi orang Arab itu apa? Kehidupan. Paham ya? Nek ning desa-desa kan cukup ngombe belik ngono wae. Wa maralan liwatan sama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Kudaiden ana ing kampung Kudet ala Umi Makbadin ing atase liwat ning Umi Makbad al-Khuzaiyati kang bangsa kabilah Khuzaiyah wa arada lengersana sapa Nabi ibti alahmin ing tuku daging awlabane ing tuku susu minha saking Umi Makbad. Falam yakun mongko ora ana apa khibah simpenane Umi Makbad disein maring perkara mindalika saya mengkono laham lan laban. Kot hawa kang teman-teman nanggung sapa apa iki lasek apa hu ing sayin minal laban. Dadi walhasil otot hawa kang nyimpen apa khibauha hu ing sayan minal laban. Dadi kamane mbah kula tumbas susu jare-jare Umi Makbad aku ora duwe simpenan blas wedhusku dhewe ora tau napa metu napa susune. Fanazara mongko ningali sapa Nabi ilasatin maring wedhus fil baiti ing dalem omah. Qad khallafa kang teman-teman ngrepotno ha ing sat apa aljudu kerepotan aniriyati saking pangunan. Delok wedhus kuru-kuru potongane ra tau mangan, susune ya kempes, artine ra iso diperah, ora iso napa diperah. Fasta'dana mongko ngizini sapa fasta'dana mongko njaluk izin sapa Kanjeng Nabi. Fasta'dana mongko njaluk izin sapa Nabi ha ing Ummah Makbad fi khalbiha ing dalam ngepoh sat. Fa'adinat mongko ngizini sapa mar'ah, tapi niate ngenyek. Jadi terjadi Kanjeng Nabi sekaruan susune kempes wedhuse kuru. Jadi wis wedhuse kuru susune kempes, susune kempes wedhuse kuru. Lah kan logikane kan ngono, nak wedhuse kurang mangan otomatis susune kempes. Terus jare Nabi, gak apa-apa Mbah, kula tak sing napa ngepoh susune. Wis ora apa-apa ya. Ora apa-apa tapi ambek ngamuk. Wa kala kan ngucap sok Makbad, "Laukana biya khalbun asabna." Nek katono tak ada ilmu ora. Ya pertama lu ngizini tapi niat kenyek. Wakolat nang ngucap sama Makbad menawa ya cerewet ngono itu tuwa cerewet. Ya normal iku normal apa? Ya mangkel lho ya misale sampean misale bakul susu wedhuse kuru karuan ra ono susu ini sono tamu, mbon aku lho tak sing ngepoh. Cara kowe lah sing ngamuk kan. Ora kok mesti ngamuk. Lane lawakan lamun ana iku biya ing sat apa kalbun susu la asopna mesti ngekeki kita ing khalep. Nek katono tak gawe le, bocah ngono. Terus akhire yo mau ngizini tapi niat kenyek, napa? Ngizini tapi niat kenyek. Jajal dhewe. Ya tentu ora roh nak Nabi orang yang luar biasa. Akhirnya fama saham mongko ngusap sapa Nabi ad-dur'a ing poan. Dur'a iku wadah susune niku napa minha saking sat.
wa ja'alan donga sapa nabi Allah ing Allah maulahu ya bendarane nabi wa waliyahu lan kekasih kanjeng nabi. Kanjeng nabi enak ae para pangeran. Dadi susu wau dicekel kemudian nabi donga ning Allah taala fadar mongko langsung jembar atau deres apa laban. Fahalaba mongko ngepoh sapa nabi wasakolan nyirami sapa nabi utawa ngombeni kulan minal qomi wa arwah. Dadi wong Abu Bakar wong sing ning tangga-tanggane sing delok wis ngombe kabeh. Susu wedhus sakmono. Sumahalaba mengkono li ngepoh nabi wa mal ala ngebeki sapa nabi alina ing wadah wa qadara lan ninggal sapa nabi ing iki ladeha ana ing sandinge umi mabat ayatan ayat jaliatan kang pertelo. Dadi susu wedhus utawa susu unta wis kempes kuru pamit dipoh nabi tak tangga-tanggane iso ngombe kabeh. Bariku Nabi cara bekal wadahe napa? Cara saiki ya dligen, nabi riyane mboten dligen. Pokoke wadah dibeki mek Nabi terus Nabi meneruskan perjalanan. Tapi Nabi otomatis wa qadarahu latiha ayatan jaliyah. Tentu itu jadi peristiwa yang jadi ayat yang luar biasa. Wedhus kuru kok ngatono susu sing kena diombe sak masyarakat kono. Faja mengko teka sapa Abu Ma'bad itu bojone Umi Ma'bad. Wa ra'ala ningali sapa Ma'bad alabane ing susu. Fadha pa mengko dadi kopihi lawan apa ala dibuka wa ila aqsa maring puncak-puncak gawa. Dadi mulai susu wakeh ning wadah-wadah wakeh. Lho iku untuk susu kondi ngene. Ngono nak cara kowe gak tuku ning Indomaret ngono. Ora ana dol-dol iki maksud paham ya. Wakeh susu wakeh apa wakeh. Kuwi untuk kondi. Waqalan dawuh sapa Abu Ma'bad anna laki hada. Iki kondi. Tos wala halu baran ora ana unta sing apa metu susune mujud bil baiting dalam umat tabidu kang metu apa haluk dikotrotin kelawan sak tetes labaniatin nganggo susu. Wong wedhus semontamu wingi aku pengen apa? Ngombe susu wae tak peres sak tetes ora metu kok iki pirang. Faqalat moko jawab sapa umum Ma'bad marrobina rajulun mubarakun. Maro liwatan bina ing kita sapa rajulun wong lanang mubarakun kang berkahi. Kadza wa kadza kok mengkene jismanu fisike rajul. Wong ganteng resik sopan. Wa maknahu prilakune ya apik sopan. Ora kok njaluk tok karepe ya tuku. Ora gratisan lan ifta'amu. Wong yo ganteng, dan syarat Nabi kudu ganteng. Lane wong elek wis ora warasatul anbiya. Oh syarat Nabi ku fisik ku ganteng. Terus pinter. Dadi nek elek syarat ana warasatul anbiya kudu pinter. Dan nek ganteng ra pinter ya blas wis apa? Blas. Tapi yo urip menawa. Akhirnya cerita, mau ana wong ganteng liwat, wis tak kandhani susu nentek ra ngandel, pamit ngepoh, tak izini, jebule iso tenan gamane. Dadi asline pertama yo niate kenyek. Ngono sak ora percaya, mun jenengan jebule tenan. Akhirnya disifati apa marrobina rajulun mubarakun kadza wa kadza jismanuhu fisiknya seperti ini, perilaku etikanya seperti ini. Jadi makna itu lebih ke perilaku apa etika. Nah, jisman itu fisik. Wong yang ganteng perilakunya juga ganteng. Terus faqala moko ngucap sapa Abu Ma'bad hadza sahibu Quraisyin. Oh, iku wong Quraisy sing saiki dadi rame gunjingan ning Quraisy iku wong sing maklumatkan diri sebagai nabi. Wa aksama lan sumpah sapa Abu Ma'bad dikuli aliyatin lan saben-saben komitmen di annahu lan sak ten Ma'bad laura'a lamun ningali sapa Abu Ma'bad iki. Wa aksama lan sumpah sapa Abu Ma'bad dikuli aliyatin lan saben-saben tenanan aliya manen tenanan. Mulane diarani sumpah ila sesuatu sing tenanan sing serius bi annahu lan sak temne Abu Ma'bad laura'ahu la amanabi. Wah iku nak wong gantenge ngono iku ora liya, iku mesti wong sing saiki dadi gunjingan ning Quraisy. Yaiku wong sing ngaku nabi atau maklumatkan diri sebagai nabi. Demi Allah, nak aku ketemu dekne mesti iman. Iki napa laura'ahu la amanabi wattaba'ahu wadana. La amanati iman sapa Abu Ma'bad bi lan nabi wattaba'ana sapa Abu Ma'bad ing nabi wadana lan marki sapa Abu Ma'bad ing nabi. Kemudian setelah roh mukjizat Nabi, beliau berkomitmen, nak aku ketemu pasti iman. Mohon walhasil di antara sejarah Nabi napa teng perjalanan itu sangu ngangge susu sing saking Ummi Ma'bad dan kabilah Khuzaiyah akhirnya do iman mbek Kanjeng Nabi. Mulane nanti suatu saat ada cerita ketika kabilah Khuzaiyah itu bela-belani Nabi mati-matian mergo roh tipake kramate utawa mujizatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nanti ketika sulh Hudaybiyah Nabi kan dilawan wong Quraisy. Niku sing bila mati-matian suku napa? Khuzaah. Lah niku daerah Abu Ma'bad kalian Ummi Ma'bad. Paham ya? Mereka itu sing mati-matian dia laura'ahu la amana bihi wattaba'ahu wadana. Wa qadimalan rawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madinah ta ing Madinah yaumal Isnin ing dina Senin sania asyara syahrul awal. Jadi rawe teng Madinah itu
sama dengan tanggal lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dina Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Wa asyraqat lan dadi bersinar bi sebab rawe Nabi apa arja uha pira-pira pejajane Madinah az-zakiyatu kang bersih. Jadi walhasil Madinah menjadi ceria karena kerawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan disambut apa tola al-badru alaina. Niku teng kitab-kitab diterangkan cah cilik-cilik. Niku udah nyambut. Terus zawatil khudur. Nah niku dadi wong Islam ekstrem nemen-nemen. Cah wedok perawan-perawan sing selawase ra metu do menek ning gone napa sing sutuh. Sutuh niku napa? Niku lho omah sing dhuwur lho. Pokoke teng kenteng. Engko kita tau nang arep mosok nang kenteng malah perkara. Pokoke menek ning omah lho. Padahal iku zatil khudur, wong wedok zawatil khudur sing apa pingitan iku do metu sedanten. Medal sedanten. Wabe dadi lanang wedok cilik medal sedanten nyambut teng perbatasan Tola al-Badru alaina min saniyatil wada masyhur. Lalu lucunya sing roh pertama wong Yahudi. Terus pas Nabi ku ado wong Ansar Rasul wong Yahudi. Kodene paling familiar roh sifate Kanjeng Nabi. Kulo balamu sembarang-barang teko ngono tok komentar. Terus mulai. Oh Yahudi terus mulai. Aduh. Tapi pertama dekne sing roh. Lah wong Ansar iku sing lugu-lugu malah keliru. Nyongkone Nabi ku Abu Bakar. Mergo Abu Bakar luwih sepuh kan wis napa wanen Abu Bakar. Ribet-ribet wes akhirnya rame nih. Tola al-Badru alina. Warang Abu Bakar disangka bareng itu. Oh ono sing luwih ganteng iki kudu ana keliru. Ribet-ribet. Jane wa asraqat bi arja'uhaz zakiyah. Wa talaqalan mapaku ing Nabi sapa Ansor pira-pira wong Ansor. Wa nazala lan singgah sapa Nabi di Kuba ana ing daerah Kuba. Wasa salan gawe dasar sapa Nabi utawa mendirikan sapa Nabi masjidah ing Masjid Madinah yaiku ning gone Kuba ala takwa ing atase dasar takwa ning Allah Subhanahu wa taala. Dadi gamane Nabi pertama rawuh kegiatan pertama itu damel masjid. Bon wa bismillahirrahmanirrahim. Ada bisa naik. Sawo kentenan. Ya mulai wa marrone. قدر اللهم قبره الكريم بأنف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ومر صلى الله عليه وسلم بكديد على أم معبد الخزاعية وأرادوا ابتياع لحم أو لبن منها فلم يكن هباؤها لشيء من ذلك قد حواه ونظر إلى شاة في البيت قد خلفها الجهد عن الرعية فاستأذنها في حلبها فأذنت وقالت لو كان بها حلب لأصبناه فمسح الضرع منها ودعا الله مولاه وواليه فدرت فحلب وسقى كلا من القوم وأرواه ثم حلب وملأ الإناء وغادره لديها آية جلية فجاء أبو معبد ورأى اللبن فذهب به العجب إلى أقصاه وقال أنى لك هذا ولا حلوب بالبيت فبت بقطرة لبنية فقالت مر بنا رجل مبارك كذا وكذا جثمانه ومعناه وقال هذا صاحب قريش وأقسم بكل ألية بأنه لو رآه لآمن به واتبعه وداناه وقدم صلى الله عليه وسلم المدينة يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول وأشرقت به أرجاؤها الزكية وتلقاه الأنصار ونزل بكباء وأسس مسجدها على تقواه أتج اللهم غبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ذكر زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول ذكر زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول كلوا رجعنا بكل خير وسامع الفرح والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم
صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صلاة يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت بصلاتي ولا ركوعي ولا سجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد